Eka Jaya Sound System. Oke, Hayati kondang kalau kok ya piyayine ya kuwi mau juara pesinden. Iya ming kuciwani sithik nek jarang wedok iki ora pate iso sabetan. Orang sing ewo-ewoki. Lah nek lanang? Lanang bebas kok. Piye? Suluk. Nek wedok. Oh, lah nek lanang ora. Lanang ora patek, nek wedok suluke gedhe. Tur iki di streaming kelawan Taufik Studio. Wah, elok. Mas Gatot, Mas Taufik, wah elok hebat ya. Oke. Oke ngaturake tembang terus dijogeti. Apa, Nduk? Nur. Nah, ngaturke apa? Nggih. Langsung dangdut to niki nggih. Mboten tembang nganggo joget. Nah, nggih. Napa? Banyuwangen mawon nggih. Nggih, Banyuwangen. Ya. Banyuwangen. Gerajakan Banyuwangen. Gerajakan Banyuwangen. Kuwi ta? Ya. Oke, yuk, coba. Sik, mikir disenake, Nduk. Ya, yuk. Ria sing joget. Nah, apa jogetnya nang dhuwur ya, gen ketok ya. Oh, tengah ada mawon. Ya, ya. Oke, yuk. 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 Asik, asik. Lanang wadon kang legati jengaken ing dalu nika. Weh ngono. Dilongkas poso kok, Nduk. Weh ngono. Iya. Ya. Monggo keparenga minggah wonten ing sasana keparenga dipun tata Mbah Demang. Ya nggih. Tan minggah panggung. Yo, cepet to. Monggo Pak Kapolsek, Pak Camat, dan Ramil, Mbak Demang. Mbak Demang Regomulyo, Mbak Demang Ngiliran, Mbah Demang Jagung, Mbah Demang Manjung, Mbah Demang Koko, Lurah Panean, Mbah Puri, Mbah Milang Asri, Mbah Terung, Mbah Koko, Mbah Ageh, Mbah Jarjo, Mbah Regomulyo, monggo. Mbah Tigo Wayah, ya. Nah, niki komplit alhamdulillah. Elak tenan iki. Nggih. Monggo-monggo. Siap-siap dan.